Nok, aja ada ya nok. Jakate bengis nok kan yang kono baik. Ajeng ladeni Kang Cakra wis ndak kono kan mah. Endokan mah. Pesan, wis arep pecungkul ya endok, ora usah dipikiri. Nok kono ya nok menang ya. Mamang kene. Kita mau wis jentuling kene iki. Iya, menang ning kono karo majikan kok. Pesek, nan, iki bocah wis dibandak ini. Wis. Kang gunang dalang sintren iki. Wis. Nah, sekian kirasan kon dari sintren ku priben. Ana syarat mani. Oh, nganggo syarat. Ya iya. Syaratnya apa? Pada-pada sintren kon bidadarine mudun sing kayangan. Konon ka. Iya. Kada kok cabur konon ka. Oh. Ketinggal bae kita mah. Ampun. Melodi. Iya. Nah, syaratnya kudu ditembangi maning jekon. Oh, karo lagu. Ya iya karo lagu maning. Lagu apa aja, Pak? Gampang, Pak. Oh, urung beli lagu ne. Durung, Pak. Lah, lah, coba kuring. Ya. Coba kuring. Coba kuring. Iya wilayah Subang makun bae jaluk ega. Eh, kin mah masih mene mung jipret melangka. Sintren. Anane apa aja, Pak? Ya, anane turun sintren. Oh, turun sintren. Ya tanah waya-waya ya domba kuring mangko bengi. Wah si mengkenen wak si priwet ceh turun turun bro widuh duduk mengkonan bro berantan tukang kendang kan mah tukang sulingnya paling nom dewek si nomor pira ada dua hey, ya masih nom baik perasaannya mampu sungku wak terus pada pensiun gua ayo nang ayo ayo wak bisa buka ayo ayo lagu nih turun si tren masih hormati kakung.